Kakang. Ayo, Bali baik. Lho, Bali Bali menangin gitu. Ayo Bali mulai baik Kakang. Bali mulai. Bagi gemblong apa ya? Pancur apa sih sepatin bake? Aku nganti wonco bakar kalau Kakang gumohi. Betak-betak ya mengganggu kowe lah. Kok malah Bali itu ya tapi? Apa Kakang ki ora mangerteni? Apa Kakang kuwi ora krungu? Yen to ana bebanane. Iya. Kaping pisan Kakang. Bebanane mono cukup gambar swarga lan neraka. Nek kamu apa? Kuwi darbeke Betari Pertiwi. Bener. Cukup. Kuwi Betari Pertiwi, ibune Kakang Gumo. Nah, kaping pindho, Cokro Baskoro. Cokro Baskoro iki darbeke sapa? Wong Kresna. Wong Kresna kuwi sapa? Bapak Kakang Gumo. Nah, tumpamane iki bal-balan aku wis dipur loro iki. Loro kosong aku wis. Oh, dasar bocah gemblung. Kaping telu. Godong Cakpolo. Godong Cakpolo kuwi barbeke Kanjeng Kyai Werkudara. Yo, aku pancen ngerti barbeke. Wah, Werkudara. Nanging apa Kakang ora ngerteni watak-wateke wong Werkudara? Ora gampang lho, Kakang. Yo pancen bener. Wong Werkudara. Bapakku kaya cengkiling. Ngelakuin aku ora yakin. Yang tau disileke aku ora yakin. Ini sih ngomong bapak. Ngomong bapak kudu tinenggan. Satrio Bagus tanpa cacat. Nah itu siapa? Wih bapakku. Nah. Ini lo ngerti. Nanging bapakku golek aneh-aneh lho. Loh. Ojo tak kupus ngomong. Wes, ayo balik. Ojo. Bali. Kamu ngandalkan yang kau coro babalan ya wis dipur loro peru. Loro kosong, San. Orang. Dua ini wong, aku doro kalaku. Tangan janoko, loro kodo. Doro, dudu. Doro mesti. Doro. Aku wis yakin yang doro mesti. Yang ini, di. Janjane. Terus namu kuwi, tenana lho, Yento babakan tresno. Lahir tulu sing batin tresnaku iki sundul langit kapitu. Lah. Kamangka. Sing ngono nganti tandes bumi tak kan. Iya nganti tandes bumi. Iki turase satriya lho, Ji. Wis kan ayo mulai. Kok cukup mungsung mulai. Ana menen-menen yen para rasa tresno kuwi kudu didweni. Ditoi nganti tekaning pati. Aku ngerti babakan kuwi. Heeh. Aku ngerti. Sanajan to nganti pati aku yo tak belani nganti. Lah, bakune kuwi dhisik. Lah terus piye carane piye lho, Kakang? Oh, alah gemblung, gemblung. Apa celuk, celuk? Kakangmu lho, ya. Ayo pun celuk aku gemblung, aku nyeluk kowe kok celuk to. Alah, kowe kuwi lho. Durung maju sare mundur ora bocah gemblung. Terus piye carane? Apa kelak kelingan yang isin duweni kakang-kakang pasang ini tentarane udara tentarane laut tentarane udara ini kakang Gatot iya kakang Antarjo iya pancen bener ini aku njaluk ya kakang ojo nganti gawe kapitunan yang liang kurang wes pasrah no ngosino wes bakal tak entek anti coran di panglimun aku manut ayo wangi wangi ayo ayo Thank you.
mungkin ini jani bodoh ngopo. Masih gue sih kan? Yo. Mawut kabeh. Mawut kabeh ini mau perkara gomo ini. Kakak ontor jodhal kakang kadut koco. Iya. Sing gede pangapuramu yang takus kanggu gawe jeneng sira kabeh. Ya. Awit ngene kan. Waktu dina iki abdimu sanggeni wis wancine didu. Wis kepengin apa? Didu tegese didu ki kuwi. Tegese didu ki piye, Lere? Ngene lho. Ah, iki lho. Doro. Mangan. Dorone mangan loro. Piye, piye? Kowe iki jane wis gerang lho kan. Wong lanang yen wis ngancik dewasa mesti kepingine nyambut gawe. Kudu sing kuwi. Bar nyambut gawe. Nyambut gawe golek apa? Bar nyambut gawe leren teko omah guru. Nah. Nyambut gawe golek apa? Golek dhuwit. Dienggo sapa? Gawe dhewe. Klok. Kocrok kuwi to. Lah kowe pancen kocrok banget to. Aku kakang. Wes ben. Aku ki kepengin rabi. Nah, cetan ngono lho. Rabi yo ndang rabi. Sopo bocahe lho, yen perlu tak dodok porine jagoh aku. Nggih. Tak ceklo omonganmu. Lho arep ngopo? Kakang loro kok celok arep ngopo? Lho, iki jalure tulung. Ngene kan, tak loro ya. Anggone wis anggen iki mau kepengin daung. Kuwi ana panane. Ana panane. Banjur apa kang dadi panane ayi? Spesan putrono cupu kang gambar swarga lan gambar neraka. Kang mapanen Ekopetolo Petolo dhewe tari Pertiwi. Angka loro Cakra Baskara. Agungane Wakresna. Angka telu Gata Rucakmulo lan kudu ditunggoni Satrio Bagus tanpa cacat. Banjur sedhamu kepiye? Kekarepanku mekake kakang kuwi bakal andung gawe. Ewangi-wangi sanggemi. Saguh ora. Yen to perkara kakang kuwi sanggeni. Atuk foto satu. Lah. Kakang Antareja tumuju ana ing Eka Pertala. Jaluken cupu gambar neraka lan swarga. Ligane Eka Pertala lho piye? Rupane Gata Rucakmulo kagungane Kanjeng Kyai wae cengkleh penak. Lha ora wedi karo Kanjeng Kyai. Yo cengkileng lho. Yo yo wedi. Lah. Sing penak neng wene Betari Pertiwi wae. Kuwi pusaka kadewatan lho. Eh, aku pitul kalon kakang. Mbuh piye carane bagune entuk ngono wae. Yen ra diparengake? Lho, purba asesora tanganmu. Yo, manut. Kakang Gatut. Kawiyai. Menongko kinasih Kanjeng Kyai. Tumuju ning Jodipati. Ngampi lo gotor cakolo ya kan? Waduh, ya, jento perkoro gotor cakolo. Nangi, siro kape mangerteni, laka lakone Kanjeng Kyai. Kepiye, jento gotor cakolo ora dilungke, ojo poto, dako kalawan bun kakak. Yang torat lho ke dipaksa. Bah, yang torat lho. Jatuh sih. Aku ngewangi. Ngewangi? Foto sih lho ngewangi? Bah, mesti kita ngewangi lho. Ayo, yang kue bangkono tak sempat tadi. Oh, ya. Lagi. Kowe mau ngedum gawe lah, terus gaweanmu apa? Lah, gaweanmu apa? Gawe aku lho.
Durati. Aku kan sowan ning Wakresna, aku kan bakal ngambil Cakra Baskara. Aku ngupati Tanjung Romoku. Ayo. Wis, cedha. Yo. Yen kaya main kono, ayo padha-padha ditindak. Ayo, ayo kulo ya kakang. Sewang-sewangan.